Ora. Coba Bu. Hah? Sing loro nggon apa? Ngon kene. Nggon. Wong vertigo kok loro nggon kene. Aku jenenge kowe goblok. Vertigo kok weteng. Vertigo ki nang ndi larane nggon sirah. Kok vertigo kok kene. Beda kok, beda. Mangga ya. Ya saiki ngeduke Bagorno. Ya. Ayo Tin, ora nesu to Tin. Lho. Ngemot apa ya? Mot permen. Oh, iya. Ora ngejak aku le tuku. Maksudnya napa? Lah nek ngejak aku ora kowe tak tukokke permene. Sing tuku permen aku sing ngemut kowe. Tuku dhewe bae. Tuku dhewe wae. Ya, rasah nesu. Ya. Wong dudu nekke Bagor Brand kok nesu. Bagor kok kaya ngene mendah. Mendah apane? Mendah wadahe jerone. Ha iya to nek disuwek wak ngono. Cur. Apa nih sing cur? Ayo jerone Bagor kuwi kok. Emangnya wadah Bagor Brand iki wadah napa to? Wadah pakan direk, pakan wedhus, pakan sapi. Apa nganggo brand ngono apa? Lah iya nek brand ki jenenge brand ki nggo pakan apa-apa kok. Iya. Lah sing jenenge ya udu aku. Ya. Terus neng YouTube ya kondang. Tatin saiki komentare Tatin Bagor Brand ngono saiki. Ya ora apa-apa. Adi watuk lho. Nggih. Oh ya gampang tambane watuk iki nek. Napa, Pak? Mau sore kowe omong aku mak tak tembungke karo piyai kene nek ana jeruk pecel ae diris. Iya. Terus dikeceri jeruk pecel kuwi diperes kei kecap sithik. Heeh. Terus diombe sak sendok, ilang watukmu. Napa langsung ilang? Langsung sak cangkeme. Iki senengane. Nah piye kok masa ya ilang? Ah iya, nang ilang ya dilokok. Ayo, nembang. Ya. Awake saya lemu wis ben. Ben ra apa-apa. Men ana sing cilik ana sing lemu ngono lho. Lah ya nek mesake panggunge to ya ngebak-baki kudune cukup nggo wong loro ming nggo wong siji kowe tok. Ya Iya. sesuk yasa sing luwih jembar meneh. Apane? Panggunge. Lah saiki panggung ki ukurane wayang ya ming semene iki luwih jembar lek golek nggon kangelan kok ya. Iki lho sing mbak-mbak iki. Iki engkon aku ora krungu suaraku kok. Apa budek ora krungu? Lho iki kurang ajar karo dalang ya ngunekke Mas nganggo sound system kok ora krungu lho. Apa? Terus nganggo sound system. Nganggo sound system ngopo? Kok ora krungu? Men cetha ngono lho. Lah ya kuwi sing mbak-mbak niku. Ya ora apa-apa ayo nembang. Tembang napa? Kembang rawi. Kembang rawi. Kula nek ora tak selang-seling ngono ndak ora belajar. Dibawani Sinom Grandel modar wis. bawane anu mawon. Apa?
Dandang gula. Dandang kula apa? Sedih. Semarangan. Sing piye? Yogyaniro. Oh, ya wis sak karepmu cah pinter kok ya. Lah napa sing niku napa? Wis kuwi wae. Yogyaniro kang para prajurit. Dhuwur tapi dhuwur nggih. Ora apa-apa, dhuwur ya engko nganggo jengget. Yogyaniro Kang para prajurit lamun isa samyan uladha sami anu ladha tu ing ngene tu enguni cari tane Prabu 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 sasra sasra kleru wis engkokmu terus ing Mahespati oh ya bener iya arep omeng bagor ning bener aran pate suwanda ayo arep ketrikel dhewe to kowe heeh aran patih wanda wanda ayo toh ngapan julu lane aja ganggu to kowe iki ya ora ganggu wong sing jeneng dalang iki kan sok nirokke suarane sinden biasa meng kowe kuwi sing Jangan goblok dadi melu hah dadi melu-melu aku gak senengane melu-melu ora lelabuhan barengi meneh lelabuhan ora dibarengi gelo ayo muring-muring piye ta ki heeh nipun kang kinelong tri prakara guna guna kaya urune kang denantepi purune kang den antepi nuhoni trah tama ya mama gedruke sik ya ndeleng dendeng tak deng ayo mangga ya jogeti lho Tin ya karo golek keringet meng awake suda nggih niki rada adem dadine wis saya mlembung kaya apa rita sing mlembung nggih iki lho gegermu lho delaken ngapa gegermu kene iki wis mulai daging
Tapi ket biyen cen daging ya. Wong kok kaya wedhus. Maksudnya piye? Papat. Apa papat? Kene tukul ngarep tukul ra ya ora apik to. Wedhus nang isor kok ora nang mburi ya. Engko nek konangan aku anggere turu mengkuro parek tak gambari. Gambari apa? Ya tak tambahi loro ngono. Men kaya loro, men kaya papat. Iya. Ayo, mengon madhep ana ta? Ngapa? Ah, kuwi lho. Wong wedok kok mlentung gegere ora. Ya bangane mlentung ndase. Arep digawe mlentung ndase ye. Jenengan kok kene. Kowe kuwi kok. Antel kene. Lho, kuwi wong wedok apa? Gali. Iya. Kok arep ngantil. Yo. Bengketin ya. Yo. Alon sih.
semangat kowe. Iya. Biasane nek joget megal-megal kaya lakune mentok. Iki mau ngapa megal ora? Saiki luar biasa tenan. Kok kene kowe krungu angine mak. Alah ming bagor kowe kok. Hah? Ming bagor. Ning bagor ora apa-apa, ora usah dadak kowe gagas parapamu bagor sing penting penampilannya luar biasa. Iya, ya marep ming sak bagor. Heeh. Ning penampilannya luar biasa. Iya. Ngono ya, Mak. Iya. Matur sembah nuwun Mbak Tatin. Ya. Kari diurutke. Iya, mengko bar diurutke terus ngeteruske laku ya, Nok. Ya, sapa saiki? Saiki loro sisan, Nok. Oh ya. Mbak Ani karo sapa jenenge iki? Bu Prastiwi. Oh iya. Yo. Nyanyi apa Duel. lho? Kok duel ora? Nyanyi duet. Duet, monggo. Jumeneng yo alon-alon yo kowe iki yo nyinden malah dodol wedang. Ngedep tromos loro barang. Iya, ngladeni ibu-ibu Waranggana ya apa? Wah. Wow. Sinden nek kaya bal pingpong ngene iku. Menggare goleke raket terus disemetke. Tuas ngono glundung-glundung. Iya. Aja mbok ece to. Ben apa-apa mbak-yu-mbak-yuku dhewe kok tak ece ya. Iya. Ngapa kok mengapu rancang ngono? Nunggu leh war ngenyek meneh ayo teruske. Ayo. Ya ora lara ati ngono kuwi. Ya. Duet karo Ani. Ya. Lagune apa? Sing biasane diunekke no. Ya Iki uga mau ana pesenan saka sapa? pesenan ning transit mau ana sing nyuwun lagu Liwung. Oh iya, diaturake. Men digejahke wong loro iki. Ya. Dikiprahi no. Ya, matur suwun. Urung kok. Iya. Nek wis rampung le apa? Nembang ya. Urung wiwit kok jogat-jogat kuwi kentir apa piye? Sinden nek kurang saon ya ngono. Gatel, Pak. Heh? Gatel. Gatel piye? Pengen joget. Ya engko nek wis gamelane muni kok ya sabar kok ya. Oh ndelokke si Tatin nek joget nek penak ngono. Iya. Nah karang Kok kuwi ya. dikukur coba iki. Dikukur gatelen. Ayo karang cara do piye kok ya. Oh. Aja kok program lan ditata. Program lan dangkut truk kowe joget kok dek. Iya. Saking senenge. Monggo. Ayo diaturake. Yuk. Kosike. Urung-urung kok au. Lho, ben semangat ngono lho, Pak. Oh iya. Ngono. Ayo Pras, kowe ya. Ngono Pras. Lah apa wong. Ben mboten ngantuk nggih, Pak. Wis ora ben ora ngantuk. Ya monggo, dados yuk. Dong karepe Ani iki ora dong. Ani iki mau nirokke sapa kae? Saskia Gotik. Saskia Gotik. Ah, goyang itik baeno nih, baeno. Ngene iki lho. Ngono iki lho. Coba menamu iso ora? Coba, Bu. Le obah iki aja kabeh. Aku ora kulino. Obah iki ming mburi tok. Itik goyang itik. Kaya nek bebek mlaku kae lho, itik. Coba nih. Kudu nganti iso gak aku nek. Ala. Piye? Apik ta? Coba ngenamu.
Kudu belajar kok ya. Engko urung nek kae ngetokke goyang gergaji. Heeh. Apik yo. Kowe iso ora kowe? Jeroane apik. Iso ora kae goyang gergaji. Kowe senso ya ora apa-apa wis gawe. Matone iso. Ciwala kaji kok belok. Ora ming tangane tok. Kene lho, Bu. Melu lho. Kae. Ngono kuwi dimatke sik. Coba praktekno ya. Kudu belajar. Lho, apik to. Wis anu apa jenenge? Lakere wis rusak. Dadi ora iso mubeng-mubeng kaya canom. Ayo perbandingane ora sah telongso. Kudu belajar, kudu semangat. Aku mbiyen ndek enom ya Harus bisa, Bu. harus bisa. Oke, Iya. Kuyang sing bango kae sing sikile dangkat siji ya ana. Piye nek sing engko sikik. Oh, ngono kuwi. Lho, kuwi kudu diapalke. Karo melet gak kaya kirek. Iya. Mangga, yuk. Kendangan ngene iki jogetane kaya nganggo kuda lumping kae. Ora mung ngiwonengen-ngiwonengen. Kudane ndi, Pak? Neni terus ya. Aku deloke raimu wis memelas e. Kilang. Cah cilik kok yaine melu nyinden barang. Mulai kono sekolah. Padake cah SD wae ora. Ya. Enggak, ayo Mas. Masuk angin, kowe masuk angin to, kok kaya ora seneng. Busit heeh. Ngopo? Masuk angin. Buyur. Vertigo. Wah? Vertigo. Kupinge. Vertigo. Ya sesuk leren, sesuk awan rasa nyinden. Oke. Tak pijeti. Hah? Sing loro nggon apa? Ngon kene. Wong vertigo kok ora lara nggon kene. Aku jenenge kowe goblok. Vertigo kok weteng. Vertigo ki nek ndi larane nggon sirah. Kok vertigo kok kene? Beda kok, beda. Kene larane. Ha ta? Duh aku. Oh, sirah vertigo. Bathuk. Sesuk tak tambah. Didak-idak ya. Mangga ya. delok saka kadohan iki kaya bebek ditutke anak-anake kae lho.
Iya. Sing arep mbokne wangun le mlaku sing mburi kitik. Kaya meri ya, Pak. Heeh, anggere sak 3 langkah nelek, 3 langkah nelek. Tik cret, tik cret. Iya. Yo, mangga. Biasa. Ya. Wis galeran kita iki rada nasihat tenan iki. Sampun. Yo. Sampun. Yo. Util. Seneng ya. Heeh. Mau nang transit iki tengok nang sore kaya cilik banget ya. Iya. Iya Mbak Prastiwi. Ya arep dikaya ngomong kae Mbak Yumu. Budheku. Oh iya. Ya ora apa-apa, Mak. Matur sembah nuwun. Ya. Wis diaturake, no? Ya. Iki mau penjenengane Pak Siswanto. Ya. Bengi iki ngarani lakon. Ya, Makutha Rama. Nek sesuk dibebasake. Oh, ngono ya, Mak. Iya. Ya diteruske dhisik critane. Yen disuwuni lakone ya sing tuntas, lakone sing rampung aja nganti gawe gelo. Ya. Ngono ya, Mak. Iya. Kae para wadyabala Sata Kurawa kok bebodolan kae arep tindak menyang entina, aku dhewe ora ngerti. Keripik gedang, keripik tela, sithik edang, waton rata ayo padha diderekake ngene. Ayo Mak tak derekke. Saweko risang pati tanata prajurit baris nyawiciku malang kalanging tekad pindha alun samudra katyuping marutawar rawan kuntur ketuk wosaweka kabyasa